Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manggen malih kalih kula. Sak menika wonten gending tayub ring kuning seragenan. Semoga dilaras sareng-sareng. Apa slira mora krasa tanganku kang tanpa umpama tanggal 19 sasi telu gawe kangen rasa ning atiku yen bengi ra bisa turu tansah kelingan sira wong ayu aku ora pakai kasih ratur aku mantap jroning hati. Mangga perang kuning dadi saksi ana ngemplek desa Purwosari. Apa sliramu ora ngerti yen pring kuning gawe kangen ning ati. Apa selera mora krasa kangenku kang tanpa umpama tanggal 19 sasi telu gawe kangen rasane atiku yen bengi ra bisa turu tansah kelingan sira wong ayu. aku ora pakai lali kasih ramu pamit bukan terus nanti aku madep jroning hati. Perang kuning dadi saksi ana ngemplek desa Purwosari. Jadi mbak Apa sliramu ora
gawe kangen ning ati matur suwun